Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi kutubihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa lafadz? Wadrib lahum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Gusti Allah taala, wadrib lan gawe sapa sira lahum iklamu. Oh nggih nggih. Oke. Wa qala nurika sunan Allah taala Gusti Allah taala, i'lamu ngertiyo sapa sira kabeh, annamal hayatud dunya angin pestine urip kang bangsa dunya iku laibun dolanan, walahun lan lelahan permainan dolanan perkara sing nganggur, wazinatun lan pepaes, watafakhurun lan unggul-unggulan gede-gedean bainakum ing dalem antarane sira kabeh, watakasurun lan ake-akean bil amwali ing dalem pira-pira bondo, wal auladi lan pira-pira anak, kamasalil ghaisi kaya padane udan, ajaba kang gawa akan apa? Ajaba kang gawa akan al kuffar ing pira-pira wong kafir apa nabatu cecukulan sebabe ghais, sumamoko kari-kari ya hiju dadi obah-obah apa ghais, fataro moko ningali sapa sira ing ghais musfarron ingkang kuning, sumamoko kari-kari yakunu ono apa ghais iku hutoman pira-pira kang hancur, wa fil akhirat lan ing dalam akhirat azabun tawi siksa syadidun kang banget, wa maghfiratun lan kemaghfirah minallahi saking Gusti Allah, wa ridwanun lan keridhaan saking Gusti Allah, wa mal hayatud dunya lan ora ana utawi penguripan kang bangsa dunya ora ana iku illa mataun angin bondo, illa mataul ghururi angin tipu dayane bondo dunya. Wa qala ngendika sunnan Allah taala Gusti Allah taala iki napa niku ayat-ayat yang dimaksudkan oleh Imam Nawawi sebagai bagian daripada peringatan kita datang kita bahwa salah satu daripada bentuknya kita niki zuhud itu adalah mengerti, mempunyai pengertian bilih kita niki suatu ketika akan betul-betul menyaksikan bilih perkawis dunia niku adalah laibun walahun. Sak kata-katai kita niki mengumpulkan bondo dunya, sak suwi-suwi ini kita niki urip pengalam dunya, suatu ketika mesti kita bakal ninggali perkawis-perkawis niku wau. Maka niku sanjangaken innamal hayatud dunya laibun niku sekedar al-la'ab niku napa niku perkawis-perkawis yang mana perkawis niku wau memang bisa melelahkan, memang bisa mengeluarkan kepayahan, tapi ternyata perkawis niku mboten enten gunane sama sekali. Permainan namine la'bun, enten malih namine lahun. Lek tiang ulama-ulama Jawa kiai kur sing maknani lahun lelahan, tapi biasanya para mufassir memaknai lahun niku mboten sami kalian laibun. Lahun niku pripun? Lahun niku mencurahkan segala pemikiran, mencurahkan daya upaya pemikiran
untuk mewujudkan perkawis-perkawis sing boten angsal dipun lampahi. Dados mikiraken utawi mempunyai sejogati sing kuat kepada perkara-perkara yang dilarang kalian Gusti Allah, niku namanya lahun. Niku namanya, ini bedanya lakbun. Lakbun niku perkawis yang kita lampahi dengan segala macam daya upaya sampai kita niki kesel, tapi perkawis niku ternyata tidak ada gunanya sama sekali. Bukan berarti perkara yang dipun larang kalian Gusti Allah boten, termasuk perkawis sing mubah, tapi nek dipun terusaken niku boten enten gunani. Padahal kita niki sebagai orang Islam dituntut untuk mengerjakan perkawis yang berguna. Itu tuntutan bagi orang Islam. Min husni islamil mar'i tarku malayakni, termasuk daripada salah satu ciri khas orang Islam yang bagus dan benar adalah tarku malayakni, meninggalkan perkara yang tidak ada manfaatnya, sekalipun perkawis itu adalah perkawis yang mubah sing angsal dipun lampahi. Imam Syafi'i sanjang hadis min husni islamil mar'i tarku malayakni itu bagian daripada 2/3 tuntunan agama. Lek kon ngaku wong Islam wong iman, yaiku pahamono hadis iku. Bila apapun yang kita kerjakan kok ternyata tidak ada manfaatnya bagi diri saya atau bagi keluarga saya atau bagi perkawis-perkawis yang berhubungan dengan saya, maka itu perkara yang lakbun, perkara yang sia-sia, harus dihindari. Kita sebagai orang Islam punya tuntutan untuk mengerjakan apapun yang bermanfaat bagi kita secara zahir, bagi kita atau bagi keluarga kita. Sedangkan lahun itu mengupayakan, memikirkan dan seterusnya untuk mewujudkan perkawis sing boten angsal yang dilarang. Iku terus sing ngoten niku. Wazinatun nggih pepaes. Segala sesuatu yang ada di alam dunia niki nggih terus Al-Qur'an memang seperti itu. Nggih namanya hiasan dengan berbagai macam nggih. Namanya pepaes nggih, perkawis yang dihias-hias terus. Pakaian napa niku perkawis-perkawis yang perhiasan, termasuk pakaian yang berhubungan dengan perkara-perkara yang bukan perkara yang paling penting dalam hidup kita. Iku namanya zinatun. Nek kita niki dahar sajane nggih cukup sekul mawon. Sekul kalian kerupuk sambel pun cukup. Tapi kemudian ada berbagai macam tambahan, niku namanya zinatun. Napa mboten angsal kita niki sekali-kali mangan sate ngono lho. Asal mawon mboten sing larang, mboten enten. Tapi kita kedah hanya merapi bahwa itu bagian daripada zina niku pepaes. Niku. Kita ndamel pakaian saja niki cukup, pokoknya nutupi awak, nutupi bagian dhuwur, nutupi bagian isor cukup. Nah, tetapi kan menawi kita ditambahi dengan berbagai macam aksesoris misalipun, tapi ini zina pepaes. Apa mboten asal lho angsal-asal mawon. Bahkan zinatun itu juga kadang-kadang malah dianjurkan. Contohnya sing namine salat niku kewajibannya adalah nutup aurat. Bagi tiang jalur auratnya mabena surati warut babi, antara udel sampai dengkul niku auratnya tiang jalur. Terus kita niki salat mosok mek nutupi ngono tok. Lak kirang prayogi tah malian wis salat nggo anduk ngono tok, wis penting anduk iki nutupi udelku, nutupi dengkulku, beres wis sah salatku. Nggih sah mawon, tapi kirang prayogi bahwa kita dianjurkan untuk membawa az-zina nalikane kita niki salat bilih Gusti Rasul. Nalikane salat niku tidak pernah pundaknya itu sepi daripada perkawis nyantol teng pundake. Maksudipun napa? Bilih Gusti Rasul nek salat selalu membawa sorban sing teng pundake. Maka itu bagian daripada zinatun, bagian daripada hiasan, tapi hiasan yang dianjurkan. Bilih Gusti Nabi, para sahabat, para tabiin, para tabiin, para ulama-ulama zaman rumiyin boten nenten sing salat kok boten boto kopiah niku boten nenten.
Bahkan saking pentingnya bawa kopiah sampai-sampai mboten muncul teng hadis. Kok nek salat kopiah ono mboten enten. Kecuali tiang istri maklum, mboten enten lho. Kok tidak ada hadis yang dengan jelas-jelas menganjurkan kita pakai kopiah dan sebagainya. Padahal para ulama damel saking napa niku saking jelasi perkara perkawis niku wau sampai hanya butuh dijelaskan kalian lelampahan urip. Para sahabat ningali Gusti Nabi kok ndamel kopiah, ndamel jubah, ndamel serban. Maka para sahabat ndamel normal Gusti Nabi nggih kopiah dan seterusnya. Iku makin para tabi'in ningali sahabat kados ngoten niku. Terus sampai tumurun datang kita niki ndelok wali songo kok gawe kopiah lek salat ndamel jubah, maka kita tumurun ndamel kados ngoten niku. Nah, itu sehingga enten kan ana orang yang mungkin kurang dalam pemahamannya, aku sholat gak perlu gawe kopiah lho opo karena aku gak nemu dalile. Ini perkawis yang mboten perlu muncul dalilnya dalam nas yang sore mboten perlu wong kita niki kados ngeten mawon lek kita niki enten griya ngarepe ana terapi terus ana jajan suguno kan berarti tiang gak ada damelan niku. Mesti wong duwe gawe kok ya ana jenang, ana bikang, ana lemper dan sebagainya. Niku enten perkawis ana kacang-kacang barang wis. Kita mboten perlu harus ada tertulis lek ono waliman kudu ono terapi, kudu ono jajan bikang dan sebagainya. Mboten perlu niku perkawis nggak perlu dicatat, cukup kita ningali biasane ngoten niku. Ono sedian ono speaker, saiki ono sound. Tondo lek ini iku ono wong duwe gawe. Mboten enten aturan tertulis undang-undang dasar lek duwe gawe kudu masang speaker. Mboten enten. Tidak tertulis, tapi apa perkara yang dipun tingali, dipun tulisani. Corot yang Jawa termasuk bagian dari ilmu rasa. Tidak perlu dilihat dalam Al-Quran, tidak perlu dilihat dalam hadis, tapi apa? Ini bagian daripada perkawis yang kita lampai. Niku. Maka bagian daripada agami, enten namanya akhlakul karimah. Itu. Di mana akhlakul karimah ini berasal dari adab yang tidak harus dipun tinggali saking Al-Quran lan hadis nopo niku cukup dipun tingali dateng lelampahanipun para ulama, para aulia, para ulama-ulama zaman rumin ngoten niku. Nah, Gusti Nabi sanjang bu'istu litamima makarimal akhlak. Aku iki diutus untuk menyempurnakan akhlak. Nah, maka ada perkara-perkara yang berhubungan dengan akhlak, zina yang berhubungan dengan akhlak, nang masjid ya kelambian sing bener lah. Jumatan ya kelambian sing bener. Mau Jumatan kaosan tok niku. Kaosan tok triningan salah gak adus pisan yo. Sak masjid yo mampu kabeh. Kalau ngono mangan pete pisan. Yo niki namine mboten enten adabnya, akhire mboten enten akhlak nalika kita niki salat teng masjid Jumatan. Mboten rasukan putih menan misalipun. Terus kita niki serbanan, mboten serban dislampirno nang pundak senaoso kita niki sanes ulama sanes kiai. Terus damel kopiah sing putih senada dengan bajunya, utawi kopiah sing ireng tapi sing api, terus damel minyak dan seterusnya. Ini bagian daripada zina, bagian daripada kita ngelampai pepaes yang memang dianjurkan. Yo minyak wangian lah jenenge adus mosok kate di gosok karo wedi yo nganggo sabun yo ono kok jenenge napa niku basuh awak gak padha karo basuh pakaian, nek pakaian karo klerek ya iso. Mosok awak karo klerek dan seterusnya. Yo jenenge sirah rambut ya disampuni lah ora ketan seolan pisan. Mosok nganggo obong-obongan perang. Ya lek biyen. Ini bagian daripada zina, bagian daripada pepaes yang kita lampai, dan itu bagian dari perkawis yang balik diniati kroton syariat maka menjadi perkawis syariat. Iku. Atau ini tiang-tiang Cina, tiang Eropa damel teknologi kloset teng WC dengan berbagai macam teknologi mereka niku. Nah, makin di kloset di pites pun mancur pun menghilangkan sisa kotoran, padahal niku bagian daripada sendi dasar-dasar syariat Islam. Bila Gusti Nabi mengajarkan umat ini hatal khiroah, sampai perkawis yang berhubungan dengan bersihaken nopo ingkang medal saking alat ngarep lan buri namine istinja diatur kalian syariat. Niku. Tetapi karena kita niki mungkin
pemikiran teknologi mboten sampai kados ngoten niku, maka tiang-tiang Cina, tiang Eropa, tiang Amerika menemukan alat untuk membilas, membersihkan sisa kotoran dengan canggih kados ngoten niku. Ayo sebenarnya dipedostok set wis ilang karepe dhewe wis biur ngoten ilang. Bahkan nek teng pesawat kadang mboten enten tuyone kadose koyo ana angin bianter ngoten niku. Dipedes swipe ngono wis ilang karepe dhewe. Yang membuat seperti itu jadi tiang Islam, padahal tiang Islam justru kewajiban kita seperti itu, istinja hukumnya wajib, baik kelanten buang hajat alit atau ageng hukumnya wajib. Maka dengan segala macam istinja justru orang Islam ialah yang paling dimudahkan. Niki antara ini ada sekoten niku. Tetapi ada batas-batasnya. Zina yang memang dimubahkan secara syariat, enten zina yang tidak dipun angsalaken. Iku nek tiang istri namel kalung mas-masan monggo, namel kalung, namel gelang niku monggo, memang diperbolehkan bagian daripada tiang istri kados ngoten niku. Tiang istri namel rasukan kain sutro angsal mawon, dan itu diperbolehkan. Tapi tiang jaler boten angsal, tidak boleh memakai mas perak, mas-masan, hiasan mas perak utawi pakaian-pakaian yang seperti itu. Niki namanya zina pepais, tapi yang tidak diperbolehkan bagi tiang jelek, tiang istri yang asal-asal mawon. Ngomong itu tambah gaya gelang kalung ya tambah ayu kok tambahan. Ya bahkan sing api ya tambah ayu. Nah, niki bagian malak, bagian lek teng kitab Ukudul Jen, bagian daripada kewajiban seorang suami dan dari bojone cek ketok ayu. No pantaran gitu bahasakan pas-pasan ngoten niku. Niku cek ketok ayu masih umur 60 tahun, tapi itu kono gelang kalung sing apik koyo arek nom. Itu kono jilbab pakaian sing koyo arek nom. Nah niku walaupun padha tuke malah ketok ayu wedok iku bagian. Niku bagian daripada tugas laki-laki. Sing mboten asal apa niku wau watafakhurun. Niki tafakhur niku bunga-bungaan. Maksudnya bagian daripada memamer-mamerkan niku. Niki tafakhur. Terus bagus-bagusan, unggul-unggulan, gede-gedean, ageng-agengan niku tafakhur. Tafakhur niku enten kalani nek cara syariat niku tafakhur bil ansab, membanggakan nasabnya. Bapakku ngene, mbahku ngene, buyutku ngene, gak kaya awakmu. Buyutku biyen ngene, aku jek turunan wali, ya wali murid. Nah niku. Dan niki tafakhur bil ansab. Sami kalian tafakhur bil mal. Sami mawon padha mboten angsali. Tafakhur bil adadi wal udadi. Tafakhur dengan jumlah harta yang kita miliki. Tafakhur gumedi dengan kemampuan yang kita miliki. Nah, itu mboten angsal. Termasuk tafakhur bil ansab. Kalau kita membanggakan nasab kita untuk diri kita sendiri, mboten menapa. Biyen mbahmu iku kiai le. Biyen mbahmu sregep ngaji, kon kudu tiru-tiru mbahmu. Biyen bapakmu sregep ngaji le. Bapakmu biyen pinter ngaji, mulang barang. Kon ya kudu ngono pisan. Maka kebanggaan seorang anak terhadap bapaknya perlu ditumbuhkan untuk hal yang seperti itu. Mboten mungkin kok bapak pondok tengah naik le, biyen bapakmu perampok le, preman. Kon kudu luwih sadis timbang bapakmu. Biyen bapakmu maling pitik, kon kudu maling sapi kon, awas kon. Mboten enten jenengan yang mboten enten. Biyen bapakmu iku maling motor, kon kudu iso maling bank dan seterusnya. Ojo keter-keter kon. Walaupun tiang niki tukang rampok maling pun kepinginane dados tiang sae. Niku jelas kepingin pun. Kula nate dipun critani rencang kula teng Durung mriku. Ada beberapa santri dipondokaken teng pondoke rencang kula niki. Kuwi bapak yo preman, tukang copet dan sebagainya. Tapi lek teng pondok yo tato ditutupi, gawe jubah, gawe kopiah haji, sarung melipit ngoten niku pun. Padahal niku preman teng Surabaya ngriku. Akhirnya nyambangi anak yo sarungan, walaupun terus kubulan mecel-mecel titik mboten napa. Sementing yo ketok santri. Ana nang ten tiyang kados. Tapi sing mboten asal niku tafakhur bil ansab. Aku iki keturunan ngeten-ngeten niku.
napa mboten asal kita ini membangga-banggakan nasab kita angsal mawon, tapi mboten asal dipun pamer-pameraken. Bahkan kita niki sangat dianjurkan untuk mengetahui siapa nasab kita. Terus si Kyai Khalil Bangkalan, Syekhuna Khalil, kula nate dipun sanjengi kalan keturunane niku terus sanjang tuba liman arafa nafsahu wa arafa rabbahu wa arafa nasabahu wa arafa nasaba abihi wa nasaba jaddihi wa jaddi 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 jaddihi. Sing artosipun berbahagialah bejo kemayangan, fatuba bejo kemayangan, berbahagialah bagi orang yang tahu siapa dirinya, terus mengertosi sinten pangerane, kadang terus mengertosi sinten bapake, sinten bae, mengertosi sinten nasab-nasab bapake, nasab-nasab bae. Nek tiang nupun sampai ngertos nasab bae sampai pitung turunan, nasab jadi sampai nopo niku yo dekudek gantung sewur nopo debok bosok barang jari ini. Nah, maka dikatakan tuba niki orang yang berbahagia, orang yang bejo kemayan saestu kok ngerti nasab sampai nang nopo niku buyut sing nomor turun pitu kok yo ngerti. Nah, makanya termasuk orang-orang yang terus tuba, bukan untuk kebanggaan, bukan, tapi untuk peringatan bagi dirinya sendiri. Biyen salah satu daripada buyutmu orang sing dadi wali, mosok kok gak iso dadi wali. Ngoten niku mila dianjurkan untuk membuat acara halal bihalal bani niki, bani niko, supados kita niki nggih tafahur bil ansab, tetapi boten sampai menyombongkan kepada orang lain. Nah, sing paling ditekankan adalah jangan kita tafahur bainakum, dengan maksud apa? Memamer-mamerkan harta benda di antara kita semua. Iku wa takasurun lan ake-akean. Takasurun ku nggih ake-akean bondo sing jelas utawi ake-akean kerabat. Ake-akean menunjukkan kekuatan kerabat. Tenggeri Al-Qur'an fil amwal wal aulad. Iku ake-akean bondo niku nggih boten angsal menyombong-nyombongkan, memamer-mamerkan, terus wal aulad niku kadang-kadang kan enten tiang niku mulai awal sama akhir nyerojos diritano anake gak mari-mari wis. Wah, anakku ngene Kang, ngene wis mulai awal 2 jam gak mari-mari menceritakan yo iki sing tak pamer bondo lho, bondo gak oleh aku pamer anakku. Sami mawon dong arep mengatakan matakusurun fil amwal wal aulad. Saged-saged mawon kita sanjang anak kita yang berprestasi, asalkan dengan maksud nyuwun pendonga saking yang sing kita critani, dongakno yo cak anakku ngene saged mawon. Tapi lek terus cerita anakku ngene wis pokoke, nah niku akhirnya pertama berefek buruk kepada tiang sing ceritakan anake, yang kedua makin berakibat buruk kepada anaknya. Enten namanya penyakit ngain. Penyakit ain niku nopo? Penyakit goro-goro anak itu kekene dilem. Wah, nek cilik dilem kok dilukas moro kena panas, kena watuk dan seterusnya. Itu namanya ain. Nah, anak yang juga berprestasi kita bangga, memang sakit mawon. Alhamdulillah anakku iso hatam iku, anakku tamat iki tamatku, sakit mawon. Tapi bukan untuk membangga-banggakan kepada orang lain. Seakan anak makin dituntut untuk memenuhi target orang tuanya, membanggakan anaknya. Iku kama sali ghaisin a'jabal kufara nabatuhu sumayahiju fataru musfarro. Segala macam kebanggaan niku wau dipun ibarataken kados dene udan, di mana udan niku wau begitu selesai turun hujan, tidak lama kemudian muncul cecupulan-cecupulan yang luar biasa. Lek teng kita lak pun biasa nih, walaupun boten musim hujan niku moro-moro ana rumput suket-suket tumbuh kabeh, pokoknya tanah gembur. Meskipun boten udan ku mesti enten cecupulan. Tapi lek teng ngarep mriku saged dipun titeni. Lek pun misalipun pun bulan September sampai Desember niku biasa nih moro gunung-gunung atau ijo. Napa niku enten tanaman-tanaman yang khusus tumbuh nalikane mantun Jawa niku. Maka ini yang dikatakan
mengherankan loh, wingi udan wingi gak nopo-opo, kena udan dulu moro ijo kabeh. Nah, maka mengagumkan bagi mereka. Tapi kekaguman itu tidak akan berlangsung lama. Mulai nopo mantun dugi musim semi, dugi musim kemarau, yang semula hijau ruyu-ruyu sama kayak apa supaya hijau, kemudian datanglah gelombang panas, gelombang angin panas menyapu semua tanaman-tanaman yang tadi mengagumkan yang hijau, fatarahu musfaru moko dadi kuning ya moro-moro, sumaya kuno kutoman terus kuning terus alum hilang wis. Niku niki napa niku ciri khasnya tanaman-tanaman teng padang pasir mboten niku, mboten lami pun mboten lami, kecuali yang memang tanaman padang pasir niku. Tapi lek tanaman yang tumbuh semusim mantun hujan mantun Jawa niku biasanya sumaya hijau, begitu datang gelombang angin panas terus moro-moro alum karepe dhewe, moro kuning terus kutoman pun ilang kabeh. Nah, kehidupan dunia dipun ibarataken tamsilaken kalam Gusti Allah kados ngoten niku. Mila mugi-mugi kita gadah bono donya, nyun barokah donya kita, barokah akhirat kita, barokah anak turun kita. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina tawwabur rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi alana wa qarrib lana fi dinina ya rabbal alamin. Allahumma antil a'marana wa sahhi sadana wa nabir qulubana wa sallat a'malana. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rabbi fanfa'na